karo aku. Lah karo pamirsa. Ya paling ora panjenengan sing wis menyapa aku sik ya aku kudune nyauri marang panjenengan. Ngono. Terus selanjutnya lagi nyang para pamirsa. Iya, ngono. Nggih, saderengipun kathah matur, Dek kalumantar kula caos salam kawilujengan, salam sejahtera, Hong Swastiastu, salam namo budaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sing ngarep wis luar biasa. Wis hebat. Sing bagian belakang aku rung patek krungu. Nah, Kula bali sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi kowe kabeh melu ngucap salam lan jawab salam. Jawab salam sebab wong ngaturke salam ki najan to sunah hukume ning sing ngrungokke kuwi wajib jawab. Wah ya ngono-ngono bener. Mertandake piyayi kene iki piyayi sing do kandel-kandel imane. Lah ya ngono. Wong iki cedhak masjid. Heeh. Budaya ya digarap, agama ora ditinggalke. Bener. Dadi mlaku beriringan, Betul. ora kenek sisihan. Warga kene warga sing sadar hidup berdampingan dengan agama akan menjadi terarah. Hidup dengan ilmu akan menjadi mudah, lajeng Hidup berdampingan dengan budaya akan menjadi lebih meriah. nah luar biasa tepuk tangan kanggo keluarga ageng. Ngendi kene iki? Mbuh. Udah ngerti gone jenenge Mas. Kene iki jenenge Pangapunten Pak Bu wong ya sowan kok nganti urung ngerti desane Lah, lho. jenengan ora ngerti to? Urung. Joan sowan kene wis ping pira? Alhamdulillah nang kene iki nek tak etung nek ora kleru Alhamdulillah. kaping pisan iki, Mbak. Alah kok iso pisane kok mau Pisan hitung. iki. Wonten Lumur Randurejo. Wonten ning Lamur. Nah, Oh, lah matane garing iki trene rada kera. iya, Lamur Randurejo Pulo Kulon Grobogan. Daup kalian. Ora ndhaup kalian gak usah iki mantene ndhaup kalian Mas Aris Mbak Retno. Oh, ngono to. Oh. Nggih, nembe sepisanan Mbak Eka kula swanteng mriki. Beda karo aku. Lah sampean Aku sowan rene iki udakara wis ping 10. wih, wis ping 10. Iya. Hebat tanggapan ning kene. Ning Setor- Samur kene. Setor galon Mas lewat ngarep ngono kuwi dadi. Tak kira ki yo nek tanggapan campur sari apa piye kok. Nggih, Iya. mboten wonten awonipun menawi kados kula sakmenika lak kathah garing-garing ingkang mijil. Nggih. Kula nderek tepang Gladiwano, kula gareng ingkang mijil saking Laladan Susukan, tumut wewengkon Kabupaten Semarang. Nggih wau wonten ingkang mastani Pak Gareng Tralala nyuwun sewu kula muridipun. Oh muridipun Mas Gareng Tralala. Nggih, najan nek dalu gareng mboten ajeng kok pamer sombong. Nek siang kula dinas wonten kantor Dinas Kesehatan Kecamatan Susukan Kabupaten Semarang sebagai Wakati Bilda. Luar biasa Wakati Bilda kuwi singkatan saka apa Mas Gareng? Singkatanipun Wakati Bilda nggih menika Wakil Kepala Penitipan Mobil dan Sepeda. Nggih. Nggih luar biasa nuwun sewu Mas kula menika awon-awon tanpa werni PNS. PNS apa PNS iki Ya kuwi mau penitipan sepeda kuwi mau. Ono Wakati Bilda tuh, bonene kalau tak kuampleng aku kene kok. Nggih matur gunging panuwun kalian Bapak Suwito Pak Earis, Ibu Satiem Mak Earis Iya. ingkang dalu punika ndhawuhi kula kalian Gendho Ayu Eka supados lumadi subuta panglipur. Nggih, sing ndhawuhi sinten? Aku, Nggih. Mbuh. Aku iki teko kowe kelak ngebel aku to. Nah aku dibel Masis. Ka engko melu ning nggon Klamur ya. Iki engko acarane ngunduh manten. Nggone Pak Aris karo Mbok Aris. Genah aku dibel Masis to. Aku wis rampung, wis disangoni, wis rampung, wis lunas. Kowe sing ngebel sapa? Aku dibel bendol kuwi ya. Bendol? Bendol iki ngebel aku. Heeh. Reng Mas Gareng. Piye, piye? Iki suwe awake dhewe ra ketemu. Heeh. Aku iki tanggal semene iki pentas ning Lamur. Ngono Heeh. kuwi. Oh iya, kowe prei ora? Prei. Aku yo terus nusul rene. Lah iya gur dikabari nek mendol arek ning Lamur kok kowe rene ngopo? Lah iki engko terus keteranganku piye iki engko? Mendol piye leh ngebel? Mas, piye Mas? Kowe kayak lak ngabari aku nek main kene to. Lho yo ora ger mantuk-mantuk tok kok. Ya piye keterangane iki piye ngono lho. Aku ora maca naskahe kok. Oh, wis kocor iki. Lah iya mendol ki gur ngabari Mas nek tanggal
aku job ning Lamur. Lah terus kowe nyapo saka Semarang kok terus dandan oneng-oneng teko kene lho. Aku mikir wong mendeme bingung kok malah aku mikir wong kaya ngono. Kujur iki walah. Lah iki piye Mas Bendol? Critane piye iki piye? Karepmu aku mikir wong mendeme bingung kok malah kan mikir kono nyobat iki. Gandeng ora cetha. Heeh. Ngene wae. Piye? Oke dorunan 2.000 ngoten pripun Pak nggih? Matuk Pak nggih. Mulah kon urunan 2.000 ya ora gelem iki. Lah aku rek ya ora gelem. Aku biasane kowe lak SMS aku WA aku to. Nduk kowe bengi iki job ning endi? Oh aku ning Sragen Mas. Yo biasane lak ngono. Aku yo gur ngabari Mas tanggal 16 aku ning Sragen. Lah bengi iki yo padha Bendol ngabari. Bengi iki aku ning Lamur. Lah gur ngabari tok. Lah kowe kok oneng-onengan teko kene. Lah iki terus piye keterangane aku iki kok Kak? Jadi kan ya pun kejem-kejem to Pak. Ya wis ben wong wis bacot dandan ya sing penting seniman iki sing total ngono lho. Wis pokoke ndongake karo ngantene sing utama Mas Aris karo Mbak Retno. Iya. Didongake sing becik-becik dongamu piye? Mas Aris kalian Mbak Retno mugi-mugi dadiya jodoh sejati ning jodoh langgeng tumeka puputing yuswa ora ana sing misahake lan kekantenan putra putri ingkang soleh lan solehah. Amin. Amin ya robbal ngalamin. Nek seniman ki ndonga mbok ya sing rada luwes nganggo parian. Lho nganggo parian? Iya. Awakmu iso? Iso to. Coba. Menyang Solo kulak bayem. Temanten mugi bagya mulya pinaringan ayem tentrem. Ngono ya. Nyang sawah panen gabah, yen garing gunang selepan. Temanten mugi sakinah mawadah warohmah, manggih kabejan lan kamulyan. Wih kok apik Mas Gareng. Minri nguntalateng. Tumon. Temanten putri enggal-enggal meteng. Lah nggih ngoten to Pak, nggih to Pak. Nah aku cara awakmu nggo parian. Kowe. Aku cara ya paling ora doa, wong aku cah pondok lho. Pondok pesantren. Pondok Bersalin, Mas. Ngawur ki rumah sakit kuwi. Paling ora aku ya doa. Bismillahirrahmanirrahim. Apa iki? Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Amin amin ya robbal ngalamin. Ngawur kuwi iki donga arep turu kok. Lah mantene nek gak turu metenge kapan? Oh iya bener ya. Iya. Apa ora Allahumma barik lana sisan. Lho kok iso dipangan bangsaku kok. Iya. Ah nggih, wis pokoke bungah rasane ngati. Iya. Aku karo kowe iso sowan rene to Nduk Eka. Nggih. Sowan sepisanan muga-muga ora juarai, ora ngapoki karo sing nanggap lan sing mirsani. Suradira jayane ngrat lebur dening pangastuti. Muga-muga sedaya ingkang rawuh sami bagya mulya sehat wal afiat, panjang umur lan kathah rejeki. Amin Allahumma. Amin. Ngono. Para pedamelan kathah nek sing dadi petani, sing dadi pegawe, dongakne Mas. Dongake sing petani, muga-muga tandurane saya subur lan iso tuwuh akeh, rezekine melimpah kathah lan barokah. Iya. Sing begawe muga-muga mundhak pangkate lan uga mundhak gajine. Amin amin amin. Oh, Luar dongane sing biasa. apik-apik. Pokoke ngundang Mas Gareng Salatiga iki wis ora Ngawur kowe iki. apa Gareng Semarang. Salatiga iki wis mati kok iki. Oh iya mau ning ngisor kono kok. Wah, niki Gareng pundi? Salatiga. Wah, jek urip Mas kowe. Ngawur kowe iki. Iya. Mas Gareng Salatiga wis ngajal kaya seniorku. Iya, Kile Sugata panglipur karo pamirsa sing pinarak lenggah akeh banget ya seneng guyon ning ya seneng lelagon. Diaturi tetembangan mbok menawa iso dadi rena ing penggalih. Siap. Nah, lagune sudah dinanti. Siap oke nggih Pak sungkem katur pokoke kabeh diaturi panglipur. Ngatur ke apa iki Nok Eka? Aku nyuwun Pangkurinasa pelok 6. Pangkurinasa pelok 6. Iya. Ngono ya? Boleh? Boleh. Iya. Mbak Eka uget-uget sinden sing kondang kaloka saindenge Nuswantara. Kok iso? Oh, campur sari ngendi wae gunakake Mbak Eka niki kok. Saestu lho Pak niki. Campur sari Boyolali sapa? Mbak Eka. Semarang sapa? Mbak Eka. Lho, Sragen sapa? Mbak Eka. Winginane ning Purwodadi nek copet sapa? Lho, iya to. Aku melu nyekel malenge kowe to Dek iki. Lah kok ya ngerti men kowe iki. Mas aku kok sinden kok nyopet barang. Ayo yo diaturke lelagone monggo. Pangkurinos. Rina saya
diajeng. Iya diamput. Ya, anu Aku iki maksudnya kakang ini lagi mencret tak tukokne diapet. diamput ngopo ora diancuk sisan rumah saku kok. Ora lagi Ya lho. sing apik to Iya. diajeng. Iya. Terus tulus saka laring tusine ati diajeng. Kaya mengkono iki sing dadi pangucapmu Kakang Mas. Iya Rayi Mas. Umpamane to aku iki sing dadi kembang panjenengan sing dadi apa Kakang Mas? Aku bakal dadi tawon utawa kumbange Yayi. Lho pamriye apa? Supaya bisa tansah ngentuk, ngentuk, ngentuk terus. Esok aku mbok entuk, Ha-ha. sore Tak entuk, bengi, tak entuk. esok awan bengi sore. Tak entuk, tak entuk. Aduh, aduh, aku yen aku dadi kembang. Iya, Dik. Inggih sameneika pasanganipun nembe anyang-anyangen. Anyang-anyang. Ya biasa to kok iso umpamanipun kula ingkang dados kompor panjenengan sing dadi apa Kakang Aku Mas? kan dadi cerete nih, Lho, Mas. sabab apa? Bisa nangkring terus esok nangkring, Sore nangkring, bengi, nangkring, esok sore bengi. nangkring, nangkring, nangkring. Aduh, aku buat tangkringi. Terus kompornya tak kakne kebrongot kowe. Ora apa-apa, penting iso nangkring. Umpamane kuwi lak perabotan rumah tangga aku kompor. Iya. Ning wadene aku dadi kendaraan. Oh, Aku dadi mobil kowe saumpamane. dadi mobil. Iya. Iya, mobil apa iki? Aku kowe bodene dadi mobil ambulan. Kaget aku. Dadi apa? Dadi mobil ambulan. Ambulan. Kowe sing dadi apa Kakang Mas? Yen dadi ambulan aku dadi sopire. Lah mayite sapa? Mayite bendol mah minggat nyang ndi iki bukan bendolmu. Kok bendol tanggane katut. Paling ora ya bendol dadi sirine ngono. Iya dadi sirine. Iya, awake dhewe selalu bergandengan. Selalu bergandeng. Selalu bersamaan tan ginggang sarambute. Iya sekat tan gindang sarambut aja tambahi te. Iya ngono. Aku kok. Ratiriri nasa rino Pripun Pak, semantripun Mbak Eka sae napa sae? Sae napa sae? Sae napa sae? Yo, gek nang diangkatke. Aja sik dulure urung teko adoh. Ter bawone diangkatke. Rumangsaku gak iki kaya ngarep budalne mayit. Wong ora ning acara brobosan kok budalke mayit. Kok iso ning nek aku paling ora karo kanca-kanca Alrosta iki wis ngene. Matur sembah nuwun. Wis besti. Aku ngadeg mau disepoti Mataram. Wih, bobot. Iya, Mataram. Mbak Leni paling ora ngadeg iki kok diiringi gedrukan. Gedrukan. Luar biasa, pesinden sing senior. Ngono. Mbak Noni iki kok mesti ngadeg diiringi sogok-sogok keri. Nah, luar biasa. Palmen lho. Ora beda karo mbak-mbak penyanyi liyane. Lah iya nek panjenengan ngadeg mau kan urung dihormati. Kita sambut dagelan kondang dari Semarang, Mas Gareng Semarang Widodo. Maju. Maju. Sampun kapundhut ing ngarsanipun Gusti ingkang akarya Hop, bapak iki lagu gugur pahlawan kuwi. lha ngapa Emangnya aku wis bongkol. nek nyawang panjenengan ki eling karo pahlawan dadi panjenengan ki pahlawan seni lha Oh ngono ya. lho sampun kapundhut dening Gusti sapa kan orang tak jelaske Gusti sapa? Gusti Benowo Mas Ngawur ya ora. nanti panjenengan ki dikersake Gusti Benowo kapureh tindak ana ing kraton ngono lho Marai tratapan ya aku ki mati ki isin. ora to Aku ki nek mati isin. kok isin Engko nek pas didusi wudah ngono kae. ngapa Watake kok nek mau dusi mah mbok slendhiki ora cetha iki.
Ngono kuwi ya cek anu duwe isin ya. Ayo duwe ra ketang sithik. Aku paling tak jikuk tak dedekke anu brambang asem. Apa iki kok? Yo. Yen wis rina enggal ratri kang kadulu mong sliraimu. Heh? Mung sliramu. Lah iya maksudnya nek awakmu ra duwe rai leh omongan piye? Mong sliramu tanah liya. Tiada terkira rindu segala-galanya. Masa dadi teko kono ta, Mas? Gak Ini kan Jawa ya digrambyang dangdut Arosta Iya. campur sari Nusantara. lho apa meneh sing ngendang wi, Mas? Klasik dipangan, lho ta. Klasik dipangan, rekreasi dipangan. Kowe ngono ya. Gendeng-gendeng rekreasi dipangan. Heeh. Kuwi ki nek sekolah pinter. pinter piye? Lho, IPA dipangan. IPA dipangan. IPS dipangan. IPS Apa dipangan. meneh kok IPA IPS? Lah, itu IP-ne dhewe lho dipangan. Oh, lah ora cetha nek ngono jenenge IP-ne dhewe kok dipangan. Lanjut. Tanoliyo tak tresnani lair iki awake dhewe Piye? Yo duet wong loro lagune apa? lagune apa? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan, lali janjine, Heeh. gubuk asmara. Iya, oke. Sing ndi? Sing ninggal katresnan ya. Manut Iya. Gak apal. Oh dhewe aku dhewe. dhewe wae. Yo, Sing pundi? Lintang asmara. yang keten iki lintang asmara, Pak. Lu boleh. Oke, wis manut karo permintaane ning mirsani, Cok. Alrosta. Ayo. Iya. Lintang asmara. Lintang asmara kok diwalekke orek-orek, Mas. Ngono ya matuk. Ngono. Yai mriki kathah piyai ingkang seneng tayupan. Tayub. Sesuk jek digelar tayub awan bengi. Nah, kene iki nggone tayub. Yuk diaturke. Yo oke, lintang asmara. Lintang asmara Lanjutaken. buka bonang. Kok bonang. Iso. Iso to. Weh, iso buka bonang. Lintang asmara Pak katuraken. Nggih. Monggo ingkang aturan beksa. Monggo tindak wonten ing pepanggungan. Sumangga ingkang badhe supaya saka beksa atur manjeng wonten ing kajeng panggungan. Siang pangkono ratri mong eling
Izin nih. Sini dulu. Oke. Pak sinten? Pak Wito. Pak Wito. Pak Suwito. Pak Suwito. Sowan karo Pak Wito. Su menika linuwe. Wito menika ngerti ing winarah. Dadi luweh ngerti. Luweh ngerti ing babagan sing wis terarah. Ngono. Wonten dawuh nyuwun selendang biru kula jenengan tekan ngendang. Oh, Selendang. ngertos menawi Mbak Eka uget-uget nika penyanyi sing multi talenta lho iki. oh nyuwun selendang biru karo caping gunung. Kalih ngendang. Popok geruk keli. Lah kowe tek mulih nyapa, Dik? Ora mulih. Wong arep ngenget wedang kok mulih. Dadi ngersake 3 popok beruk keli, caping gunung karo selendang biru. Selendang biru mung kono loro. Nggih, niku selendang biru sing lawas. Sing sing satu dangdut, sing dua sing klasik kagungane Mbah Narto. Ingkang pundi? Mbok nyetel kaset wae oke. Wong sing duwe gawe kok iki kok Mas Bendol. Nggih, kok. Dadi iki ora kudu lek ora kudu dipinangkani kabeh. Mau ngomongnya Piye? podang kuning, kalih caping gunung. Oh, ngaten. Saiki ganti Selendang biru. selendang biru kalih popok bro keli. Ya. Nun sewu mungkin diplay bareng kanca-kanca nggih. Kan oh guys ya. Ya. Pokoke Mbak Eka ben ngendang. Nggih Pak nggih. Lah intine Mbak Eka ben ngendang. Oke. Nah, nyun sewu kalih karepe Pak Suwito niku Nggih Mas Bendol. niki penyanyi niki dikon nyanyi sing ngendang ben Mbak Eka. Nah, ngono. Lir gumanti gene Karo nyanyi. Oh iya, berarti Oh, nyanyi alhamdulillah. Aku ngendang karo Karo nyanyi. nyanyi wis bongko kowe. Dadi ngene lho. Dadi ngene lho Lek Wito. Piye? Jar ke wong. Piye genahno sik. Iya wis ora apa-apa. Aku bengi iki jare dadi bintang tamu to. Bete to. Bete. Gandeng bengi iki kon Gue star kowe iki. kan gandeng bengi iki kon nyanyi karo nembang. Bete singkatane ora bintang tamu. Lah opo? Ya bekerja terus. Engko Ya ora apa-apa. anu Oh, alah lho. Kok lek wis terus kok dadi bete iki enek neh. Oh, iya iya. Bosok terus. Ora, Oke. Tak pinangkani. Njaluke caping gunung karo selendang biru. Oke. ndang. Ora podang kuning nggih. Mas Bendol. Nggih. Panjenengan ingkang murba. Nyun sewu anu Pak Suwito kersanipun Mbak Eka minggah pepanggungan riyin. Anu kok minggah medun ding medun. Panggunge malah ning ngisor ya bengi ya. Ya entane iki rejing lho kowe nyempelake wong di rejing. Ha, gecek ndasmu engko. Engko Oke. Mbak Eka medun pepanggungan riyin. Ya. Kula ngendang nggih. Kendang Pak nggih. Saenipun tetep nyelindro Mbak Eka. Oke. Kanca-kanca nyelindro selendang biru 12 caping gunung. Oke. Jenengan karo nggawa horen. Ya. Leni tak kon ngewaki. Kok horen mic Mas. Mik lah kuwi ya. Iki ngendang kula Pak Wito ya. Ya. Nggih, Pak Eka monggo. Oke. Ki narak ngendang. Kok ora ngono lho, aku sik to, aku pamit kok ora piye ngono. Ayo kusik to, ngono sing tenang. Ben, BT, Mbak. Bete. Monggo terus. Engko. Monggo Mas Bendol, jenengan Nggih. murba sinten ingkang ngaturaken? Nyun sewu karo gawanan tane ben entuk iku nyanyi ngono lho. Ngendang karo nyanyi ta. Panggon kene iki lho. Mike sudah Oh ya, disediakan ya. Mas Ini Bendol. Kang, ini Kang. Ya. Kalih nyun sewu anu Pak Wito nggih. Kalih kula jumenengaken penyanyine. Lah ben ketok nek nggawa penyanyi kok lak keprotes kok. Sing ngene wong meneh. Engko Mbak Leni kanca-kanca wiwit saka selendang biru mengke bablas caping gunung. Mas. Lah. Halo. Ya ta. Anu wae iki. Piye, Kak? Caping gunung aja tak bawani terus Oh. tak jenggleng. Oke. Sak langgame. Lah nanti selendang biru aku pasrahkan ke Mbak Leni. Oke, siap. Monggo. Oke. Manut Mbak Eka mawon. Monggo. Bete kok Mas. BT. Nggih. Bintang tamu. Apa? Ya. Oh disawer. Ah, glone nyawer malah cah cilik. Termasuk aku- kancane padha cilik. Iya, angger cah cilik sing nyawer ya cilik ngene lho. Iya. Oke, terima kasih. Roh aku kok nangis sih. Lah, lho ora nangis lho piye ya gila ya. Jadi kaya ibuke apa kaya demek aku. Monggo, monggo nggih. Monggo. Di tesek ora Mas Gareng? Oh ya, apik dites ya Mas Bendol ya. Ditesek yo, ditesek kendange yo. Nah. Ayo ditesek, ditesek. Ayo, sound sudah ready, mix sudah ready. Oke. Pak Kerto tuku kertu.
Iso. Iso kendang iso omong. Adane iso tenan ta jebule. Kendang iso. Dadi ora gur nang YouTube tok ya. Iya. Pak Bambang tuku gedang. Pak Kerto potong rambut. Lah iki. Rambut. Kuwi udu rambut kuwi. Iki ya rambut. Lah kok rambut Ning rambut jempol. oh jempol, syukur nek jempol. Iki lagi mirsani selak cerantu, swantenipun para presiden, monggo. Iki nganggo jembleng iki. Mas Bendol, Widyawati kang ngaturaken Mbak Leni. Tak bawanane juga ya. Oh, Yo nek kowe karo ngadeg sih. iya. Mboten, jenengan sing bawa nggih? Sisan tak jembleng. Iya, Dereng apa nyanyi karo ngendang. Iya, iya. Engko Jas pakai jas. dibawani sik karo dijembengke. Saben bengi nyamang konang. Pas delange ora mbok tutuk to, Kak? Iya, Ben. Pas delange ora mbok tutuk. Pas apa? Pas delang midun ki lho. Lho ngene kanca-kanca wis roh. Oh, nganggo kode tok. Wis sepel ngene, Mas. Cara mono kanca kentel. Wis plek ya. Heeh. Oh, plek saking pleke ngene, plek. Saku kok. Yen memajang mung karo janur kuning. Arasta luar biasa. Lanjut. Kembang bae weton. Wis aja suwe-suwe. Wis Kak. Mas Gareng, Piye? umpama panjenengan jenggleng mbak-mbak penyanyi iki, setiap penyanyi mesti enek unine dhewe-dhewe. Iso muni dhewe-dhewe. Saka sing nom dhewe iki. Ah, iki. Coba jengglengen. Iki disengleng. Wih, hebat. Gurih, gurih. Oh, gurih. Iki. Sing kedua. Iya. Rada beda iki. Mbak Noni, Mbak Noni. Perih, perih. Perih, Mbak Noni coba. Leni. Mbak Noni dulu. Oh, Noni. Eh. Wah, Piye unine ora apik iki? Eh? Sing ki unine ora apik ngopo? apik sing mburi dhewe mak oh ngono. Duh. Ayo. Pacitan. Lagi wis nyanyi mau kira adan. Lon-lonan, Pak. Wis teko nggon tukang sone barang. Panas udan janjine piye Mas janjine kepiye
Suwito. Pak Suwito. Mugi kathah rejekine. Rezeki. Iyane. Kanggone Menyang Solo. menyang Solo. Kok tuku tape. Tuku tape. Pak Suwito. Aja lali sawer. Nakoke iki Pak Wito. Sawer-sawer Oh, siap, siap, tenang bae. Nadyan agon sarta. Suara sulit. Sing nyanyi sapa iki, Kak? Sing nyanyi Hah? duet sama Mbak Leni. Duet sama Mbak Leni. Oke, yuk Leni berdiri. Monggo Mbak Leni jumeneng. Piyayi kok ayune kaya ngono ya, Mas. Tenan kok, Jan. Aku sok nek gedhe ya ngono kuwi ya. Oh, kowe kapan gedemu? Ya sok nek gedhe kok. Lah kono ki modote ora ke atas kok, Mas. Lah modote Madotnya ning malah. ndi? Padha aku ke samping. Nggih, nika ingkang lenggah sampun cerantus wonten panjenengan Mbak Leni. Laju kewala katuraken, monggo. Dek jaman Jur kelingan
ya, Dik. Piye kabare Pak Wito? Pak Wito? Heeh. Pak Wito sing ndi? Pak Wito sing nyuwun lagu Caping Oh, Gunung. nggih. Pripun Pak Wito? Pak Wito niki Caping Gununge pun ajeng telas. Niki Dik Eka nggenake. Niku Caping Gununge pun ajeng telas. Nggih niku. Piye, Dik? Apa aku yo gur genake piye Niki kerengane? meng genake lho, Pak. Nggih. Hah? Wis marem Nggih, apa nggih. urung? Pun marep dereng. Nah ngono kok iso. Sampun. Oh, salah bungkas napa? Lagune napa? Podang kuning wau. Wis disiapke, Dik, tenang wae. Tapi pisan kas podang kuning. Iki langsung dibablaske iso ta padha slendro? Iso. Yo. Sekar bisa nyanyi gunung desa Kendira Ayo Mas Gareng Podang kuning. Pak Wito mbok sang mriki. Monggo. Iso awane omah wis ora kesel. Keluyuran anggone isih tak sayang. Anggonku goleki ora krasa iso awan nganti bayi. Yen si podang tak sawang mencok ning ngepang. Kekancangan rindik saka katongan. Sarwi ngoceh. Sarwi ngoceh dheweke ngalih mencok. Walah kae. Tak sawang baaja Podang kuning. kuning agawe pikirku kuning. Seret ireng tak sawang tambah manise. Babunga yen lakon nyanding sirani. Atiku kawili. Yen si podang. Sun pikat kulute pendong. Monggo Pak Dik. Ayo yo. Matur suwun Pak Wito sampun, Pak. Sampun. Sampun, nggih.